Kondisi second tapi mulus pol, Mas. Lah wong jenenge second lho, ya mesti enek besete to. Kok iso mulus iki lho. Nan. Grade A. Paus. Size L. Apa kuwi? Dijamin plok-plok. Ora nyokot berarti nek pok-pok kuwi. Empuk. Berarti sekoke sik apik kuwi. Gak bakalan rugi, gak bakalan nyesel. Kuwi lak jaremu. Minus pemakaian karo hati rontok retak. Wis ngenae. Lah wong jenenge second lho. Minusnya ya tetep pemakaian. Lah kira-kira golek bojo sing kaya piye? Mbok menawa aku masuk tak malu daftar. Kriteria suami pokoknya sing penak. Terus gitikane jek wandes. Aku iki ora mentok ora marem. Lah hobine apa? Hobi kelon. Lah ngene iki, golek bojo iki sing hobi kelon. Ngene iki lho, sing gare awak mundak lemu.